Nah, iki tukange wis teko. Masih bersama dengan Pak Yadimin. Jumpa kembali bersama dengan channelnya Tukang Ngarit. Kita mulai proyeknya pemindahan home base PT Perkletongan Mandiri alias gawe kandang. Lagi kandangnya tak pindah ning mburi. Nah iki natani watu. Jadi watu sing wingi kita bongkar di kandang lama gitu. Iki dipindah ning mburi. Lagi tukangnya sudah mulai menata kembali batu yang sudah kita beringkali ya, ditata yang rapi ya. Sing gedhi neng dhuwur, sing cilik neng ngisor. Ya kayak mungkin iki lho. Kang gawe kandang, ngecor kandang, landasan pacu kandang. Ya kayak mengene iki. Nah, ya kayak ngono kuwi neh nata gitu. Kuwi neh nata mlese ki rada miring ngono guys. Jadi dhuwur iki dhuwur, lha engko sing saya medhus sak ngisor kuwi pendek. Nah, iki wis ketata kabeh gitu. Lah kuwi sing tengah-tengah kuwi sing urung pasek gitu. Kuwi diwehi brongkolan kayak pasir, kayak brongkolan cilik-cilik ditutuki ngono kuwi supaya pasek. Jadi bekas-bekas brongkolan, krikil-krikil, watu cilik, nah dikulik gang-gange sing sik bolong. Gitu, supaya padet gitu. Mengko nalikane dicor supaya jarot. Nah, kaya mengkono kuwi ya. Terus dhuwure diwehi pasir. Terus pasire digrojok banyu saka selang kaya mengkono kuwi ya to. Karo dijojohi supaya pasek. Pokoke ngasih wareg neh ngocori di bulan baleni. Aja sampe ning sing berungga. Nah, kaya kuwi dijojohi ngono kuwi. Kang gitu. Nah, iki sampai pasek. Nah, sabari iki engko nek wis dikocori ngene iki ya to, dhuwure diblek luluh. Nah, iki ya to, mbok dikocori sampai wareg ngono kuwi. Pokoke nganti pasek gitu. Nganti wadune ketok saithik. Nah, kaya mengkono kuwi ya to. Lah nek wis ya to, nek wis dikocori wareg tenan ngene iki ya to. Pasire wis ngisi rongga-ronggane, kuwi langsung mengko dhuwure dicor nggawa luluh. Nah, kaya ngono kuwi golek ronggane ya to. Langsung dicor luluh kaya mengkene iki. Nah, iki nah kuwi ya to sing siji ngusung, sing siji ngulet, sing siji ngusung luluh. Lah sing siji tukange bagian ngelus. Nah iki dicor iki gawa luluh. Lah nek wis dicor ngene iki ya to. Nek wis kabeh engko dhuwure diwehi acian kasar gitu. Supaya apa kok diwehi acian kasar? Supaya ora lunyu, dikeplek-keplek nggawa biasane sapu. Nah, iki klentenge. Nah, iki wis dadi core iki. Wis alus. Lah nek wis dicor ngono kuwi, dilus ngono kuwi langsung wae disirami banyu acian, itu banyu semen sing rada kenthel. Nah, kuwi terus disapu-sapu ngono kuwi ya to, kuwi disiram banyu semen rada encer ya to, aciane terus disapu-sapu nggawa sapu mengkono kuwi supaya kasar. Nah, iki lanjut gawe pager ya sing saka samping supaya karo ngenteni cor-corane. Terus jangan lupa dipagar samping dan belakang. Nah, iki wis dadi kandange ya to.
kurang Kita gawe info palonan. iki proyek Jangan lupa subscribe kandang kepada merah putihnya saya sudah channelnya selesai. Tukang Tinggal Ngari. pembuatan balon dan peresmian iki. Ngono Kang yo iya iki, engko dicat merah putih ngono. Ngono Kang yo iya iki.